aku protoli kabeh cak koyo ngene iki untung ketemu Mas iki bengkel andalan iki motor big wah iki yo ekstrim bos cumplung kabeh cumplung kabeh iki kali wingi tak gawe ngengkel sampai pedot iki pan bele lho pirang tahun iki iki capek iki kan. Allah. Piye nduk mambe sepedaku sing Supreme Rotoli. Saiki ganti iki Varioku Rotoli. Wah, langsung tak rukokno Mang Cak. Di Mang Mas, kowe iki. Oh. Langsung tak rukokno Cak ya. Iki sing masang iki servise arek ngandeng-ngandeng iki. Wah. Asing sepedae protoli kabeh kon rene wis jamin oke pokoke. Oke. Oke. Salam bukur selalu.